Iki arep nyampur pupuk dhisik lur, arep mindho jagung, arep ngupuk pindhone. Iki pupuke nganggo pupuk urea campur karo Posca. Nah, proses iki jadi saurung dipupukne dicampur dhisik, nanti pupuk urea karo pupuk Posca dicampur. Iki arep nggo mindho jagung. Oke, nyampur sathik-sathik wae wong cuacane mendung iki. Nek campur kabeh engko kaya kudanan iki. Nah, kuwi dicampur diaduk-aduk men rata. Nah, campur ya aduk dhisik rata lah. Pupuk urea karo pupuk Posca iki lho sing dicampur. Iki lahane seprapat hektar lur, iki manggo pupuke sekintal. Poskane sak-sak, ureane ya sak-sak. Dadi satu-satu kabeh. Nah, wis ngono baru dipupukne gitu. Proses pemupukane. Iki jagunge rada kecentet kena banyu iki wong kakean udian. Nah, jagunge iki kurang ijo, rada kuning jagunge iki. Nah, iki dipupuk meneh iki mbokan iso ijo. Jagung iki lho wis umur 45 dina iki lho. Emang wis wayahe pupuk mindho lho. Nah, sing normal ya ijo pisan. Nah, kene kan kembang iki. Mulai padha muntir saloke iki.